my wrist, but I want that dang. Niggas talk crazy when I pull up and sing. How high? Run that shit back, bitch, I'm stylish. Nggih. Nuwun nderek nepaken nami kula Sugiono sarjana pendidikan ngampu guru BK wonten ing SMK Setunggal Mladu. Napa nggih suka didikanipun Bapak jabat dados guru? Oh nggih. Dados guru menika kathah suka kaliyan dukanipun namung ingkang kathah sukanipun amargi tiap dinten saged kepanggih lare-lare ingkang nyenengaken manah Pak Guru ingkang pinter-pinter, ingkang sopan-sopan niku dados sukanipun langkung kathah daripada dukanipun ngeten. Pak Guru sampun pinten tahun dados guru wonten dunia pendidikan? Nggih. Kula dados guru utawi dados bijur menika saking taun 2011 ngantos dugi taun sakmenika. Pak Guru kepripun ndadosaken pendidikan wonten Indonesia niku maju? Nggih. Pendidikan wonten ing Indonesia saged majeng menika mboten namung saking gurunipun, naming wonten unsur-unsur sanesipun saged majuaken pendidikan wonten ing Indonesia. Namung ndadosaken lare-lare pinter, ndadosaken lare-lare menika berkarakter menika saged sareng-sareng saking Bapak Ibu guru, saking unsur-unsur sanesipun menika ingkang dipun bangun menika kedahipun karakter rumiyin utawi soft skillipun. Matur nuwun. Napa motivasi jenengan dados guru? Oh, motivasinipun kula pengin mencerdaskan kehidupan bangsa. Nggih, atasipun mencerdaskan pemuda-pemuda Indonesia. Mugi-mugi pemuda-pemuda Indonesia menika dados pemuda-pemuda ingkang pinter saged bersaing wonten ing era globalisasi menika. Matur nuwun sampun ngaturi wekdalipun damel wawancara punika, kula aturaken matur suwun. Nggih, matur nuwun sanget. Mugi-mugi ilmu ingkang sekedhik menika saged bermanfaat kagem sedaya lare-lare, saged bermanfaat kagem sedaya pemuda-pemuda wonten ing Indonesia menika. Matur nuwun. On my wrist, but I want that dang. Niggas talk crazy when I pull up and sing.